Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladhi an'ama 'alaina wa hada. Walladhi amarana bittiba'i millati Ibrahim hanifa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amma ba'du. Ulama anal kurama, para kiai, para bunyai, para sesepuh lan bini sepuh ingkang kita taklimi, kita suwuni pangestu, kita suwuni pendonga, pejabat pemerintah, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, utawi ingkang mewakili kepala desa, tokoh-tokoh masyarakat, sedaya tamu undangan ingkang kita hormati, sahibid da'wah wa sahibil hajah, panjenenganipun Bapak Sairi saha keluarga, panitia dibantu tim keamanan saking Linmas, sahabat-sahabat Banser, santri-santri Pagar Nusa ingkang kita tresnani, para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula, warga Penidon lan sekitaripun ingkang sanget kula kangeni. Kula nate ngaji ten Penidon uga taun pinten. Pokoke kula nate ngaji ten Penidon duka taun pinten. Zaman kula tasik, sapa ngomong sik elek. Pokoke ya sik sik biyen. Ngantos sakniki alhamdulillah kula saged silaturahim dateng sederek-sederek warga Penidon, nderekaken hajatipun Pak Sairi sekeluarga, syukuran khitan putranipun, putunipun ingkang nami Mareza Putra Sampurna. Kula nyuwun
hadiah Fatihah saking panjenengan sedaya kangge Mareza putra sempurna khususe, muga-muga dados putra ingkang saleh. Sekaligus monggo niat ndongaaken putri kula panjenengan sedaya mugi-mugi sok dadi zurriyatan thayyibah. Mugi-mugi dadi generasi ingkang sholihin sholihat. Saged mulyaaken, nyelametaken, bahagiaaken tiang sepuh lan keluargane wonten ing donya, wonten ing alam barzakh, ngantos benjang wonten ing swarganipun Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Para rawuh kula suwun kanthi ikhlas Fatihah sepisan melih kita nyuwun dhateng ngarsanipun Allah. Mugi-mugi hajat-hajat kita sedaya donya akhirat diijabahi dening Gusti Allah. Ingkang nembe sakit utawi mungkin wonten keluarganipun ingkang sakit, mugi enggal dipun paringi sehat. Ingkang nembe susah, mugi enggal dipun paringi bunga. Ingkang nembe kangelan, mugi enggal dipun paringi gampang. Ingkang nembe kabotan, mugi enggal dipun paringi enteng. Ingkang nembe kekurangan, mugi enggal dipun paringi cukup. Ingkang nembe ruwet, seret, macet, mugi enggal dipun paringi lancar. Ingkang nembe padu, gegeran, tukaran, mugi enggal diparingi rukun. Ingkang tesih gadah hutang, mugi enggal diparingi lunas. Sing ngenteni mantu, ngenteni jodoh, mugi enggal pinanggih jodoh yang terbaik. Sing ngenteni mati, yo kabeh. Mugi-mugi nalika ajalin duki pinaringan husnul khotimah. Mugo-mugo sedaya sing derek ngaji dalu niki diparingi selamat, bejo, mulya, bahagia donya akhirate. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Kula nyuwun wekdal ngaji 20 menit mawon. Ora melu ngundang ra usah cerewet. Niki acarane syukuran khitan. Ayat Quran sing jenengan pun do apal biasane diwaca ten gene acara-acara syukuran. La in syakartum la azidannakum. Nek sampean pinter syukur nikmat-nikmat peparinge Gusti Allah bakal ditambahi, ditambahi, terus ditambahi. Tambah nikmat, tambah ayem, tambah tentrem, tambah bahagia, namine dados barokah. Kula yakin dulur-dulur kula sing rawuh ten mriki niki sedaya pengen uripe tentrem bahagia. Nggih napa nggih? Kuncine kudu pinter syukur dateng Gusti Allah. Syukur niku matur suwun. Bu, sampean masih aku to kalau malah masih wong sing intak-intik. Syukur niku matur suwun dateng Gusti Allah.
Sampean nek pengen uripe ayem tentrem bahagia, kudu pinter syukur dateng Gusti Allah. Syukur niku matur suwun, tapi sampean kudu ngerti syukur ping piro wae, syukur model piye wae tengene Gusti Allah ora bakal diterima nek sampean ora pinter syukur marang sak podo-podo. Matur suwune dateng Gusti Allah ora bakal diterima nek sampean ora gelem matur suwun nanggone podo menungsone. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah, sapa wonge ora gelem matur suwun nanggone podo menungsane, mongko syukure nanggone Gusti Allah ora diterima, ora dianggep, tegese ditolak. Lah niki ana wong loro sing penting banget dalam kehidupan kita. Ada dua orang yang jasanya sangat besar dalam hidup kita. Wong loro iki sering didadekno lantaran kenikmatan kangge kita. Gusti Allah niku sering maringi nikmat dateng kula sampean, tapi diliwatno wong loro iki. Mulane tak arani wong loro iki gede jasane, wong loro iki penting dalam kehidupan kita. Sopo wong loro kuwi? Siji wong tua, loro guru. Siji sinten? Astagfirullahaladzim. Wong penidon ki ayu-ayu kok kopok. Pokoke kula niku ngaji nek jamaahe semangat, insyaallah ngaji kula rondok suwe. Tapi lek jamaahe ora semangat, loyo aras-arasen, kula sedelok mawon. Ten pundi-pundi kula ngoten. Termasuk niki, lek jenengan dijak ngaji kok enak, tertib, nyambung, kondusif, insyaallah kula ngajine rondok suwe. Tapi lek jenengan di ngaji kok gak enak, gak tertib, gak kondusif, apa maneh rame umek karepe dhewe-dhewe, sepuntene kula mboten saged ngaji suwe-suwe. Deal? Deal? Wong loro sing paling gede jasane, paling besar manfaate dalam kehidupan kita, nomor siji sinten? Wong tua. Nomor loro top, seneng aku. Wong tua ambek guru iki sering didadekno Gusti Allah minangka dalan kenikmatan kangge kula sampean, lantaran kenikmatan kangge kula sampean. Diurut nomor siji, malah do masih sing nyuguhi ngombe kok. Jiyem beren aku ngene. Bung, waktu kita terbatas loh ya, jangan sia-siakan. Gak gampang loh kamu bisa sedekat ini sama aku. Katanya udah kangen sama aku. Kok aku dicuekin, malah pada ngeliatin degan. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong tua karo guru niku sering didadekno Gusti Allah dalan kenikmatan kanggo kula sampean. Ayo saiki diurut, pertama wong tua. Kula sampean ki asale ora ana, saiki ana, kuwi dalane lewat. Ah ngene seneng aku lek nyaut tak baleni. Seeneng sing masih wong loro kuwi kok. Kula sampean ki asale ora ana, saiki ana, kuwi dalane lewat. Napa ten mriki nate wonten wong sing langsung mlethek teko watu?
Apa ana wong mara gedabok ceblok ke langit? Apa ana wong mara-mara bejudus metu teko lemah? Kabeh dalane lewat wong tua. Kula sampeyan iki asale teko Gusti Allah. Didalane lewat wong tua. Lah saiki kula sampeyan wis manggon nang donya. Mula nek pengen iso sambung tekan Gusti Allah kudu lewat dalane sinten dalane? Top. Nek ora gelem lewat dalan rupane wong tua ora bakal iso sambung kalih Gusti Allah. Berarti wong tua kuwi teh kaya kula niki Kosimo Kanur Bojonegoro pengen tekan Penidon Pelumpang. Aku ya kudu gelem ngliwati dalane. Nek aku ra gelem ngliwati dalane, ra ngarah aku tok Penidon. Mbok piye modele dalan Simo tekan Pakis? Tak lewati najan dalane elek. Soale aku pengen oleh wagi nek ra ngerti karepku mbok aja ndisiki. Pengen oleh barokah. Pikiranmu lak dhuwit ngono. Astagfirullahalazim. Mbok pikir kiai ki materialis. Mbok pikir kiai ki moto dhuwiten. Mbok anggap kiai-kiai ki nek karo dhuwit terus moh ngono to piye kok. Kowe iki nek pengen tekan gon, pengen tekan tujuan, kudu gelem liwat dalane. Mbah dalane kuwi alus apik kaya dalan Bojonegoro. Mbah dalane ki elek njogleng-njogleng kaya dalan Pakis. Nek pengen tekan gon, pengen tekan tujuan, kudu gelem liwat dalane. Sampean nek pengen tekan gon ridane Allah, pengen tekan tujuan rahmate Allah, barokah Allah, sampean kudu gelem liwat dalane, ya iku wong tua. Mbah wong tua kuwi apik, mbah wong tua ki rapate apik, mbah wong tua kuwi nyenengno, mbah wong tua kuwi mangkelno. Mbah wong tua kuwi nyenengno ati, mbah wong tua kuwi jengkelno ati. Rasah dipikir kuwi dalan tumuju ridane Gusti. Liwati najan jogleng-jogleng. Pengen tekan gon kok. Paham? Ora enek wong tua, ora enek anak. Mula kula sering matur. Selawase anak ora bakal bales budi nang wong tua. Anak gak akan pernah bisa membalas jasa orang tua. Halo? Wong kene iki ra tau ngerti layar kok. Kuwi lho sing nesah kono kuwi lho. Layare mekan metu gambare langsung le le le. Bener nek omam Pakis desa. Aku ngerti ngene ra budal kok iki. Sorry, aku ini udah biasaan ngaji di kota. Jadi udah lama aku gak ngaji nunggone pelosok-pelosok ngene iki. Biasane sing tak adepi iki wonge bening-bening. Lha iki petuk wong burek-burek. Tapi ayu-ayu kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak baleni. Selawase anak ora bakal iso mbales budi nunggone wong tua. Mau dibalas pakai apa? Wong tua tau gembol anak, anak ra tau gembol wong tua. Wong tua bolak-balik nyewoki anak. Ayo, sampean tau nyewoki bapake sampean pas ngising ping pira? Wong tua ngrumat anak kuwi suwe. Anak ngrumat wong tua mek sedelok. Wong tua ngrumat anak wis sing dienteni sing diarep-arep uripe anak.
Lah nek anak ngrumat wong tuane, kuwi mek karo ngenteni matine. Anak rungokno to. Wong tua ngrumat anak kuwi sing diarep-arep uripe. Lah nek anak ngrumat wong tua, kuwi mbek ngenteni matine. Wong tua siap ngenteni lorone anak, sanggup kok. Tapi anak rangiro gelem kon genteni lorone wong tua. Duh, wong tua ki lho duwe anak awake panas demam ngono. Angger bengi lho ra iso turu. Donga ya Allah Gusti. Mugi-mugi anak kula ndang sehat Gusti. Kula mawon sing genteni sakite anak kula Gusti. Sing penting anak kula sehat. Kula mawon sing genteni sakite anak kula Gusti. Sanggup wong tua ngono kuwi. Ayo genten saiki misale sampeyan duwe pak pikun. Sanggup sampean genteni pikune? Ya Allah Gusti, pak nang sadar kula mawon sing pikun nggih Gusti. Halo? Ibu-ibu sampean umpama duwe anak cilik, awake panas, demam, pilek, irunge buntu, ora iso pambekan, kebunton umbel, diapa oh? Sedot umbel ile dicucup, disedot. Ayo saya ibu e sampean umbele meler. Mak-mak rene mak tak dilatane umbele sampean. Wong tua siji sanggup ngerumat anak pitu. Wong tua siji sukses ngerumat didik anak pitu. Anak pitu dadi wong kabeh, ora ono sing sempe. Tapi anak pitu le kadang ngerumat wong tuane siji le iso gegeran sak dulure kok. Buane nang rumah sakit ngono iso tukaran sak dulure kok. Kowe penak mbak kowe ora tau nunggoni nang kene aku wis telung dina nang kene terus sing nunggoni ya gentenan. Rumangsane sampean tok to piye sing ndek penggawean aku ya ndek penggawean. Penak rene nyengung bali mulih neng. Ngene iki padha-padha anak mesti ya kudu gentenan. Kuwi uangnya yang keplok-keplok wile. Apa maneh wong tua wedok sing jenenge mak jasanya sungguh sangat besar dalam kehidupan kita. Makku, makmu, mak semua, ayo bareng sing melu muni tak dongano barokah. Akeh duwike. Akeh ganjarane. Akeh ibadahe. Gampang usahane. Gampang urusane. Gampang golek utangan. Alah kate emoh penggaweanmu tukang utang ngono kok. Lho sampean golek utangan kangelane ya bingung kok. Iki sek koma gampang golek utangan tur sing diutangi lali ora nabeh. Lho ya amin. Sing ramelok nyaut aku ora tanggung jawab. Mbah pokoke teni engko bengi nek turu ora eling apa-apa. Aku sik bar kuwi terus sampean. Makku, makmu, mak kita semua. Ayo. Pisan kas. Adalah orang yang paling berjasa dalam kehidupan kita. Bapak ngapunten bukan berarti bapak ora kanggo. Bapak yo tetep kanggo wong bapak iku panitia peting keringan plus departemen keuangan. Loh, tapi kalau urusan anak wis ra ngalahno mak, ra ngalahno ibu. Pertama mulai mengandung kita. Halo. Mbok tadi katekno kok. Ketika kandungan masih baru-baru seenom, masya Allah, udah mulai merasakan sakit, mual, tengenom nih gue loh, mual, munek-munek, muntah kering, loh, muntah gue loro, tapi nek iso metu biar lego, lah wong tengenom nih muntah ramatu apa-apa nih, yo.
Yo aku mbiyen kae. Tadang sik nyidam gek ngidame aneh-aneh. Wayahe bajangan njaluk sawo. Wayahe rambutan njaluk jeruk. Ngono dikeki salak ra gelem malah njaluk aspal. Mambu minyak wangi munek-munek, mambu duren ngelu, mambu kelek tambah seneng. Aneh-aneh wong nyidam. Tengah wengi nang pengen gerayangin ndas. Ndase sepur pisan. Kandungan itu bukan makin kecil tapi makin besar. Tambah melentu, tambah melentu, tambah melentu. Mak kita makin degek, makin degek, makin degek. Lek wis gedhe ngono kae masyaallah wabot ning ora kenek diselehno. Dapak kenek diselehno. Pas repot masak, selehno sik engko nek bar centelno neh. Pas umbah-umbah selehno sik nek bar centelno neh. Ra kenek ngono ku nek wis gedhe kae. Melumah ampek dinggo mering sesek nggo mengkurep remek. Setelah itu melahirkan taruhannya nyawa, pilihan antara hidup dan mati. Bersimbah peluh, keringat, bercucuran air mata, bahkan darah bersimbah demi melahirkan kita. Petentengan sakit luar biasa. Kaya dikelontok kulit teko daging. Loro pak wong lairno kuwi. Sing lanang-lanang rungokno. Rumangsa trimo begagah terus ibuke watuk, bayine mencolot dhewe ngono. Ya ora loro piye pikir. Mlebune 3 gram metu dadi 3 kilo. Loro kuwi, Bro. Iki engko eneng sing naker tenan ki rasane. Mosok 3 gram. Lah kadang 3 kilo lebih kuwi bayine. 3 kilo lebih padahal sapa muni dalane kuwi. Ra loro piye sampean ngising gegrenes kaya ngono larane. Padahal ngisingmu ora enek sak lengen to. Luki bayi semono gedhe. Setelah melahirkan, apakah tugas mak kita selesai? Belum. Kita itu selalu merepotkan mak kita. Ketika kita rewel, mak kita yang mengeneng-eneng. Halo, wis to manut. Wis pokoke mengeneng-eneng. Lah iya toh mau bapak yo enggak pernah melu kok. Ketika kita pipis mak pula yang menyawii. Angel-angel bahasa Indonesianya kok yo menyawii kuwi kok. Lha yo padha wae kuwi tambah nemen menyewoki kuwi. Ketika kita haus mak pula yang mementili. Alah wis kadung. Ma apa? Ma jangan nyusui, aku iku alergi karo susu. Dadi mementili. Ketika kita lapar, mak kita pula yang mendulang. Mendulang, meloloh dan melotek. Aja menyuap, aku gak seneng kata-kata suap. Indonesia hancur gara-gara kakean suap. Mulane yo mendulang ae. Kita adanya rewel, masya Allah. Kadang pagi mak kita sarapan sambil mangku kita yang masih bayi. Ke oleh telung emploan, kita tiba-tiba prek prokotokotokotokotok. Marahkah mak kita? Ndak, malah senyum. Pinter e anake. Ngerti bu emam ditambahi vitamin. Malam mak kadang enggak bisa istirahat gara-gara kita. Mak baru memejamkan mata setengah jam, kita bangun nangis. Dan kita enggak bisa meneng sebelum dijejeli. Heeh, pentil.
nyut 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 nyut, begitu warek turu mak gayer baru 10 menit ganti bapak e. Mungkin gerang ya ora gelem ngalah kok. Ketika kita sakit, mak pula yang gendong kita mulai pagi sampai tengah malam dengan kasih sayang. Cup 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 sayang. Di kudang-kudang. Ya Allah, anak mama sakit ya sayang ya. Anak mama sakit. Anak ganteng padahal anak ireng korengen. Anak ganteng. Ngono ki wong wedok kuat mulai isuk sampai tekan tengah wengi. Iki bukti nek wong wedok ternyata luwih hebat, luwih kuat timbang wong lanang. Undi anak loro iki gendong mulai isuk sampai tengah wengi, leren iki wayah salat tok. Mata ambek gendong anak wong wedok yo iso nyapu ambek umbah-umbah gendong anak ki yo iso kok leren-leren salat tok iki lho. Wong wedok top ajal wong lanang. Kende anak awake panas gendong 5 menit pekoh. 15 menit sempal pundake. Apa meneh anak rewel nangis mikil kerelan. Ora meneng tak banting bisa nang engko. Duh. Meneng ngapunten bapak, kita sama-sama laki-laki, kita harus fair. Walaupun wong lanange ketoke kuat tapi nek dibanding wong wedok kalah. Bukti wong wedok saking kuate. Dipercaya Allah gembol salah satu alam ciptaan Allah namanya alam rahim. Wong wedok kuat. Hen jajal wong lanang sing aku kuat gembolen alam kubur. Lung kerja ki ya kuat wong wedok timbang wong lanang. Wong lanang macul kae delok leran leren. Crok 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 setengah jam ndoprok mangan. Crok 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 setengah jam ndoprok neh rokokan. Crok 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 setengah jam ndoprok neh ngono. Lah nek wong wedok kuat delok nek pas tandur kae rukuk sekesuk ambek mundur tanpa leren kuwi sampe nguyah-nguyah ya ambek rukuk kuwi. Keracak-keracak-keracak-keracak. Bar yo ora tewok banyune panas kok. Gobekno ngono ae. Wedangen. Sing guyu ki tau ketoke. Moro anget kuat wong wedok ambek wong lanang nggih napa mboten saking kuate wong wedok pabrik susu loro disangga dhewe gedhi-gedhi lho kuwi nyangga pabrik susu loro le kuat nek wong lanang e jarene gagah nggawa ndok loro cilik-cilik bantuan manok. Ya kuwi lato-lato sak gantane. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketimbangane ra mbok gatekno kok. Mulane pates nek dongane wong tua khususe dongane ibu luweh ampuh timbang dongane wali sewu. Sampeyan keliling nanggone wali sewu njaluk donga kabeh oleh donga kanggone wali sewu sampeyan wis sik kalah ampuh karo dongane ibu sampeyan. Niki akeh wong sing do tledor senengane moro wali-wali-wali ziarah wali-wali-wali-wali makane dhewe ra tau diparani. Wonten apa mboten? Wonge teko. Aku ngerti kok. Wonge saiki nggih kudung kembang-kembang kok. Lho, sampeyan iki apik ziarah nanggone wali diae. Tapi aja lali wong tuane, mae, bapake diziarahi. Ngene lho rungokno. Sampeyan aja kok trima ziarah nanggone wali songo. Wali 9 juta lho mbok ziarahi kabeh. Tapi wong tuane sampean gak sampean parani nek sik urip gak sampean ziarahi kuburane nek wis mati. Ziarahmu nanggone wali 9 juta ketolak ora eneng sing ditrima. Aja trima ziarah nanggone wali sampean. Langsung
ziarah nggone Kanjeng Nabi kono moro Madinatul Munawwarah, sampean moro nggone ngisore Qubbatul Khadra sambinge raudhah kono pesareane Kanjeng Nabi mbok parani no Madinah. Kowe nek ora Madinah kuwi kulone Madiun. Pokoke angger Madiun ning ngulon terus engko tok Madinah. Kowe nek becak ya 7 tahun setengah. Kowe ziarah napa sareane Kanjeng Nabi, tapi wong tuamu ora mbok parani, ora mbok ziarahi, Kanjeng Nabi gak kersa nrimo. Ngopo kowe demek-demek rene? Wong tuamu sing dadi dalan ridane Allah kanggo awakmu ora tau mbok parani. Sakniki modele ngono, ngapunten-ngapunten. Senengane angger wulan nggih ziarah rombongan, ziarah wali 5, wali 7, wali 9, tapi wong tuane ora tau diparani, wong tuane sing mati ora tau diziarahi. Apa maneh ndekne dadi ketua rombongan suweneng ngadakno sale batine akeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Dongane emak, dongane ibu luweh mandi luweh ampuh timbang dongane wali sewu. Lane sampean ziarah ten pundi mawon monggo aja lali wong tuane. Ngaten nggih? Ngaten nggih? Niki maknane napa? Wong tuwa kuwi dalan rahmate Allah, barokai Allah, ridane Allah. Sampeyan nek pengen entuk rahmat barokah lan ridane Allah, sampeyan kudu apik karo wong tuwa, tegese mulyakno wong tuwa, nyenengno wong tuwa, bungahno wong tuwa. Waqir walidai, mulyakan kedua orang tuamu. Waman waqara walidai, sapa wonge mulyakno wong tuwa lorone, madatullahu umrohu wa adullahu waladan yabirruhu, bakal diparingi dawa umure penak uripe api-api anak turune. Sama nek pengen dawa umur uripe penak dadi wong sugih anak turune api-api, rahane mulyakno wong tuwa. Wes sampean rasah nemen-nemen mikir nasibe sampean dhewe. Sampean ora usah nemen-nemen mikir masa depane anak sampean. Pikirno wong tuwa sampean. Toto saapi-api seneng-seneng no, bungah-bungah no, mulyak no. Ojo mamang, nasib sampean ditoto api ambek Gusti Allah. Masa depane anak-anak sampean diatur api ambek Gusti Allah. Berarti tugase sampean mulyak no wong tua, nyeneng no wong tua. Engkau sing ngatur uripmu, sing ngatur masa depane anak-anakmu Gusti Allah. Sampean ki koyok petani, tugase nandur. Weh nang nandur nang dirumat sing apik. Engko sing ngodoti tanduran Gusti, sing gedhekno tanduran Gusti, sing dhuwurno tanduran ya Gusti, sing ngekeki godhong, ngekeki kembang, ngekeki buah Gusti, sing dadekno panen Gusti. Sampeyan ra usah melok-melok ngodoti. Pengen tandurane cepet dhuwur nek diodoti dhewe. Tugasmu mulyakno wong tuwa. Kok sing ngodoti anakmu? Sing ngodoti nasibe uripmu, sing ngodoti anakmu ditata apik Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad. Pokoke ngene ae wis. Bu. Ya Allah. Ibu. Usahakno luweh menteng no wong tua timbang awake dhewe. Taget napa mboten? Ayo latihan. Pokoknya luweh menteng no wong tuane timbang awake. Contoh, ibu sampean kok pengen tuku kelambi, tapi oh sampean seneng. Regane 750.000. Ra popo sampean tuku kelambi rego 750.000. Tapi ibu sampean tuku sik kelambi rego 1.500.000. Saman kok apa tuku gelang 20 gram apik ngono gelange. Ra popo tukuen, tapi ibuke sampeyan tukokno gelang 40 gram. Nek buane sampean tukono
telung gram, sampeyan tuku 20 gram, berarti sampeyan sak mentengno awake dhewe. Bukane ditukono klambi rego 100.000. Sampeyan tuku klambi rego 1.5 juta. Berarti sak luwih mentengno awake dhewe. Halo? Sampeyan umpama dingengeri karo wong tuwa, ibuke sampeyan lho melok sampeyan gawekno kamar sing apik. Kamar sing ngombo. Tukono spring bed sing larang, mentul-mentul, mendut-mendut. Kamare pasangi AC, kayak kulkas, onok sofane, onok kamar mandi di dalam, biar tenang istirahate, nyaman ibadai. Sampean gak kamar cilik-cilik, rasa kasur ya kerdus digelar, ngoten gak? Pret, rangandel blas, lanek uang pakis yo, kamare dewe di api-api, keramike api, onok tolete. Ono kulkase, ono TV ne, kamar mandi dalam, bu ane gitu kayak no kamar cilik, nunggurine pawon pinggir kandang pitik. Rasa guyu kelakuan em yang ngono kui. Halo, ngono kadang bu ane se dikon ngewangi masak, kon ubah umbah, kon ngentasi pemenan, kon ngomong putu, wonten boten se ngoten iku. Wonge teko, aku ngerti. Makanya wonge saiki kudung ireng. Cocok badan, Allah kadek rang aku kualat ya. Mergo wongi rang ngerti fadilahe ngrumat wong tua, orang ngerti barokahe ngrumat wong tua. Umpama sampeyan ngerti fadilahe barokahe ganjarane ngrumat wong tua, royoan ngrumat wong tua, rebutan melok aku emak, melok aku emak, melok aku emak ngono. Ya kaya wong pakis modele ngrumat wong tua ki rebutan moh. Umpama sampean ngerti sak dulur iki lho royokan kok mak melok aku mak ya aku kan anak mbarep kebanggaan ya mak ya jerene anake sing ruju ya ora iso melok ruju ya mak kesayangan no. Jadi, kok melok aku mak omah kowe rek karo masjid engko sampean tak geno kamar sing ngombo sampean iso salat jamaah terus nenggone masjid ngono umpama ngerti lah nek wong pakis lak gak ngono. Ya ora apa-apa mak melok aku, tapi sawah kidul kae aku sing duwe wong aku sing ngrumat mak-e kok. Wonten apa mboten? Lah kuwi persis wonge keplok-keplok kuwi. Ya. Halo. Dilanjut. Menengok kowe ra melok urun kowe. Wong kene iki ora ngerti saiki hitungane per menit. Mangkane ngeten. Nun sewu. Sak gedhe-gedhene sayange anak nanggone wong tuwa ora bakal ngalahno sayange wong tuwa nanggone anak. Merga sayange anak nanggone wong tuwa iki ibarat saupa sayangi wong tua nonggone anak ibarat sak kelopo sak gede-gede ne upo rangarah ngalah no kelopo senajan kelopo ne kecentet tetep luweh gede sak gede-gede ne senenge anak nang wong tua orang iro ngalah no sayangi wong tua nonggone anak itu nomor setunggal. Nek pengen uripe mulya tentrem ayem bahagia donya akhirat mulyakno wong tuwa. Iling-ilingan. Iling-ilingan. Temriki tasih enten anak sing elek karo wong tuane. Kadang ora takokan ambek wong tuane. Menawa enek kula kirim salam kon nerusno. Insyaallah puret uripe. Eh sengko tak sambung saiki nomor loro sik guru. Guru niku ya penting. Kula sampean asale ora iso terus dadi iso. Asale ora ngerti dadi ngerti. Asale ora dunung dadi dunung. Niku jalaran ilmu. Sing maringi ilmu Gusti Allah.
tapi dalane lewat guru. Halo? Guru niku sinten? Sinten mawon sing ngulangi kula jenengan? Yo ngulangi ilmu agama, yo ngulangi ilmu kehidupan, termasuk ilmu sing sering sampeyan sebut ilmu umum. Niku yo guru. Sampeyan nek pengen ilmune manfaat, tambah manfaat, kudu syukur dateng Gusti Allah. Lah sampean kudu ngerti syukur babakan ilmu niku diterima Allah nek sampean pinter matur suwun nanggone guru sing dadi lantarane ilmu. Paham? Ya Allah, ora dirungokno. Syukur nang Allah masalah ilmu ora bakal diterima Allah nek sampean ora matur suwun nanggone wong sing dadi lantarane ilmu sinten? Guru. Mulane sampean kira petuk guru sing mulang ngaji sampean, ngono ku sampean jak salaman. Nah terus no tangan sampean nek grenjel-grenjel mbah apa ngono. Petuk kiai bareng ngono kuwi. Salaman. Nah terus no tangane sampean ki ana grenjel-grenjel mbah apa ngono lho. Lha kok gurune kiyaine kok kok repot-repot to mboten usah ngono kok aja gatekno. Ngono kok hawa-dawat. Ya wis ngono kuwi gayane guru kiai mbok kon piye. Ya wis ngono kuwi mboten usah repot-repot mboten usah lambene mboten usah padahal asline ndineh ngono. Mbok senajan mboten usah kowe nanti sesel nos mau nopo to Pak Guru monggo wis ngono. Engko pas kiyaine mboten usah repot-repot. Mboten purun, nggih sampun. Ngerusak budaya kuwi jenenge. Halo. Mulane kula nyuwun ngapunten. Kula ten pundi-pundi ndugi ten jamaah. Terus jamaah kepingin salaman bukan berarti kula mboten purun. Soale ngeten, Bu. Kula niku mboten kulino salaman sing ora enek. Ora enek tujuane. Kowe tak antem degan pisan engko. Kowe aja marahi perkara ae to. Ngeten lho ngeten. Empun dinilai sombong. Kadang wonten kiai napa sinten mawon ndugi ten jamaah dijak salaman gak kersa. Ngono ki aja terus diarani sombong. Menggaya angga angkuh engkek kemenyek jenengan mboten ngraosaken nek kiyaine niku pas saya kesel terus engko nek dituruti salaman siji kabeh njaluk salaman kesel tak kandhani insyaallah atine wis cinta seneng karo jenengan musofahah nganggo ati ngoten lho kula niki soalnya ngalami piyambak. Apa maneh kate wedok-wedok iki nek aku model koyo gemes ngono modele. Ora trimo salaman dicethoti kadang pipiku dioyok-oyok sing apa. Aku wong sampeyan yo seneng tapi aja ngono keri. Ana sing over kula niku bolak-balik tanganku ketekuk. Wong saking pengene kula pun dikawal nggih, polisi, tentara, banser ngoten niku. Wong saking pengene salaman kula tangan wis ngeten, disaut ber mara dicethak ngene iki. Loro tak kandhani. Kadang ana sing over salaman, wolak-walik sampai tau jempolanku lek klebu cangkeme bareng ngono ku ya tau. Entak tarik metu gidale. Gak jemberi wong. Dadi ora kok berarti sombong ngono kuwi mboten. Kadang wong-wong kan salah paham. Gaya jak salaman ra gelem kene kan pengen barokahe nggih nek posisine pas kondisine fit terus posisine awake yo sehat ngoten lho dadi mboten ngurangi rasa hormat saestu niku kula mewakili kiai-kiai kae ngaturi jenengan kersane mboten salah paham ngono lho Bu
Wes to wes. Mulane sampean kudu sing apik karo guru, hormat karo guru, mulyakno guru. Sekali guru, selamanya guru. Sekali guru, seumur hidup guru. Ndak ada mantan guru. Ndak ada bekas guru. Nek diwalik dadi guru bekas. Soale kuping kuwi gelek krungu dhewe. Nek wong ngomong ngene, kae wong kae gek biyen guruku kok iso gek biyen guruku berarti saiki wis ora. Halo? Paham to ora to wong-wong iki? Enek maneh ngene, wong kae gek biyen tau dadi guruku. Kata-kata ngono ku salah besar. Yo wong kae guruku. Walaupun hanya mengajar sehari dua hari, pernah mentransfer ilmu, memberikan ilmu kepada kita, itu guru kita. Jangan kita anggap wimbian guruku, wimbian tahu dadi guruku, selawase guruku. Halo? Biasane yang suka meremeh-remehkan niku wong sing wis rumangsa luwih sugih timbang gurune. Rumangsa pangkate luwih dhuwur timbang gurune. Ndeke dadi wong sugih, pengusaha, apa maneh duwe jabatan, le gurune iki pancet ngono kuwi kawit mbiyen. Akhire di ngapunten, dipandang rendah, dipandang sebelah mata. Kuwi mbiyen sing ngulangi aku alibakta. Kuwi mbiyen sing ngulangi aku Quran wong kuwi. Le. Apalagi sampean rendahkan, sampean mengremeh guru yang mengajari sampean ilmu-ilmu dasar. Ngapunten, guru sing ngulangi sampean ngaji Quran, guru sing ngulangi sampean carane salat, guru sing ngulangi sampean fikih-fikih dasar. Aja mbok remehno, kuwi biyen sing ngulangi wali bak tak le. Andaikan gak ada yang ngajari alibak tak, gak ada orang yang hafal Quran, betul? Nek gak enek sing mulangi alibak tak, ora enek wong hafal Quran, ora enek wong ahli tafsir, ora enek wong ahli hadis. Itu kok ada ahli fikih, ahli tauhid, ahli tasawuf, ya jasanya yang ngulangi alibak tak. Ngapunten. Anwar Zahid, garis miring Abah Anza. Anza itu singkatannya Anwar Zahid. Anwar Zahid, suaranya bisa didengar di mana-mana. Nyatanya iya kok diarani sombong, memang iya. Rata-rata di HP kamu ada aku. Entah itu YouTube, entah itu TikTok, entah itu Instagram, gimana pembuatan? Rata-rata telingamu pernah dengar suara aku. Loh, malah bendino. Kenapa mboten? Nggih, ngapunten Anwar Zahid suaranya bisa didengar di mana-mana. Itu juga jasanya yang ngajari saya Ali Bakta. Yang ngajari saya A I U, yang ngajari saya A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Yang ngajari saya iki opo kok ning kerdus diunggahno barang. Ya kan jasanya yang ngajari saya matematika, yang ngajari saya fikih, yang ngajari saya nahwu. Halo. Sampai suara saya bisa didengar. Maaf, tekan luar negeri. Taiwan, Hong Kong, Korea. Apa sing takon wah apa rono jere? Ngarit. Ono luar negeri ditakono wah apa rono jere? Ngarit. Gaweane ngaji kok wah apa rono. Loh kalau enggak ada yang ngajari saya A I U, suara saya enggak bakal didengar banyak orang. Halo? Aja diremehno. Guru sing ngulangi sampean. Iki najis, mukhaffafah, mutawassithah, mughalladzah. Iki guru sing ngulangi sampean. Nawaitul wudu alira pengil hadasil asghori fardhon lillahi taala. Menek ora ana kuwi sampean ra iso wudu. Aja mbok remehne guru sing ngulangi sampean niate salat isya piye? Sholli fardhal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati hada'an ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar. C-
Salat subuh, usolli fardhus subuh kira kengateni. Mustaqbilal qiblat fardhus subuh rakaataini. Wong biyen ra iso muni fardhus subuh kira kengateni, kok pas subuh ki bojone ngateni. Halo. Aja mbok remehno kuwi guru sing ngulangi sampean. Alif ba ta sa jim dang rusak. Dal zal ro za sin shin sad ta ta ain qin fa qaf kaf lam mim nun nahu ha lam alif hamzah ya. Alif fatha alif kasra i alif dhamma u. Banter ba fatha ba ba kasra bi ba dhamma bu. Ta fatha ta ta kasra ti ta dhamma tu. Kaf fatha ka kaf kasra ki kaf dhamma ku. Mim fatha ma ta fatha ta mim dhamma mu. Matamu dhewe. Sampeyan saiki iso maca Quran lancar kuwi jasane kuwi. Rumangsamu iso-isomu dhewe. Rumangsamu pinter-pintermu dhewe. Sampeyan saiki maca Qurane lancar, rumangsamu hebat-hebatmu dhewe. Rumangsamu kuwi jaduk-jadukmu dhewe, ngono ta piye? Weh. Syukur. Nah, diceramai umek kae kok. Wis getak ngene iki ya. Jinjak ya wis. Aku ambek ngetes salon iki jebol to ora ngono kok. Halo. Lah kowe iki nek ora dasane guru sing mulangi sampeyan kuwi apa ya sampeyan saiki iso maca Quran lanyah, lancar. Ngono lho, Bu. Wis saiki ringkese ngene. Wong aja ngremehno guru. Lho, kula niku ngapunten. Sampai sakniki ketemu guru kula SD sing mulang kula matematika, PMP, ana PMP bahasa Indonesia, IPS, IPA. Kula ini sampai sakniki lek ketemu guru kula sing mulang kula SD, kula salaman cium tangan, Bu. Duduk guru ngaji kuwi. Ya nek pas nggawa ya mesti enak kok. Kadang mbok takone enten grenjele iki lho. Aku wis kulino ngono kuwi rasane mbok takone. Halo. Cium tangan. Beliau berusaha cium tangan saya karena beliau tahu siapa sekarang saya. Lungke. Ayo ora ngandel yo wes, ngandel wes. Keton aku cerita iki, Mang. Ngono. Lho kula ketemu guru kula SD cium tangan kula, Bu. Lah beliau juga pengen cium tangan kula. Dene yakin beliau bangga muridé iso dadi ngene iki. Le. Mbah. Ora ngandel tak jereti salon tenan kok. Kurang tak getak mangker kok kurang. Wes. Saking ngene, Bu. Bu. Wong kuwi nek gelem apik karo wong tuwa, yakno wong tuwa, nyenengno wong tuwa, penak uripe, anak turune apik-apik. Wong kuwi nek gelem apik karo gurune, mulyakno gurune, manfaat ilmune, anak turune pinter-pinter. Titeni omongan kula. Tak ringkes saya saiki ngene. Apik ambek wong tuwa dadi wong sugih. Apik ambek guru dadi wong pinter. Saiki anek wong apik karo wong tuane, apik karo gurune. Wong iki bakal dadi wong sing sugih tur pinter. Dadi ana wong apik karo wong tuane tapi elek karo gurune. Iki biasane wonge dadi sugih tapi oon. Enten to wong sugih tapi goblok. Tanda tangane ora iso tapi sugih. Saiki ana wong apik karo gurune
tapi elek karo wong tuane. Iki dadine pinter tapi melarat. Ono wong iku pinter tapi melarat. Ono pinter ngitung tapi ra tau gablek. Akhire penggaweane yo ngitung wong. Enten iki wong iku dunge coklat tok. Lha saiki lek enek wong elek karo wong tuane, elek karo gurune, iki wis melarat on. Wis. Wis melarat goblok. Nggo apa urip kok ngono kuwi? Mergo napa? Elek karo wong tuane, elek karo gurune. Elek karo gurune, elek karo wong tuane. Mulane ayo apik karo wong tuwa, apik karo guru. Wong loro kuwi sering didadekno Allah nangka dalan kenikmatan kangge kula panjenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, saiki kabeh wong tuwa niku pengen duwe anak sing luwih hebat timbang wong tuane. Nggih napa nggih? Dan orang tua dikatakan hebat, orang tua dikatakan sukses kalau mempunyai anak yang lebih berprestasi daripada orang tuanya. Itu orang tua sukses. Tak beleni. Pengumuman. Orang tua yang sukses adalah orang tua yang mampu mengantarkan anaknya lebih hebat daripada orang tuanya. Sukses. Bapak ketua RT, anaknya jadi kepala desa, sukses itu orang tua. Bapak TNI AD, tani angkatan doran, anaknya jadi TNI angkatan darat, itu orang tua sukses. Ibu guru TPQ, anaknya wedok jadi bunyai, itu orang tua sukses. Pokok anak lebih hebat daripada orang tuanya. Halo. Kuwi malah tuku jajan kok. No. Kae wangi petentengan kok. No. Yo ngapunten, ya kita termasuk dari segi ekonomi juga. Ibu kendaraane sepeda motor, anake iso duwe mobil, itu dari segi ekonomi namanya sukses. Kiai yang sukses juga begitu. Kiai dikatakan sukses kalau bisa mengantarkan santrinya yang hebatnya melebihi dirinya. Kiai sukses itu kiai yang mempunyai santri yang kapasitas dan reputasinya bisa melebihi kiainya. Itu kiai sukses. Dan ciri khas kiai akan merasa bahagia dan bangga jika mempunyai santri yang lebih hebat daripada dirinya. Iku kiai tenanan. Ora ono kiai kok wedi disaingi karo santrine iki ora ono. Santriku aja sampai luwe pinter timbang aku. Ora kalah saingan aku. Ora enek ngono kuwi. Nek sik ngono berarti durung kiai kuwi. Ora patek kiai kuwi. Ora patek kiai. Engko nek santriku sampai luwe pinter, wah ngrebut jatahku iki. Berkate lak gedhe kono kuwi. Kuwi ora patek kiai. Kuwatir jadwal khutbah kuatir bagian donga enten mboten ngoten niku. Lah kuwi penyakit kuwi. Penyakit kuwi. Sapa ngomongno Junagara? Pelumpang. Kadang sampai wis tuwek bareng mau digenteni. Khotbah nyekeli teken wis ngejer kabeh. Itakullah. Ngimam iki ora cetok.
wayahe pensiun bagian donga ganti generasi. Kiai nek tenanan duwe murid, duwe santri kok luwih ngalim, luwih hebat timbang dekne, bangga karuan, setidaknya ikut mengantarkan murid dan santrinya itu menjadi tokoh hebat. Ngono Bu. Embo. Wong kiai duwe santri luwih hebat tekan ndekne kok iri niku, berarti ndekne belum kiai kok. Mulane sampean kudu hati-hati. Melu ngaji niku aja sembarang. Angger jubahan, klengsereh lemah. Ndase diubel-ubel gombal. Anggap kiai. Kowe nang pasar yang akeh wong ndase diubel-ubel gombal. Tukang sunggi kae le. Ya kiai kabeh kowe. Ngangger gawanane tasbih sak kepel-kepel. Diputre wer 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 wer. Lambene umi-umi e. Sulastri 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 wer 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 wer. Sumiyati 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 wer wer. Sundari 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 wer. Sunarse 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 wer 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 wer. Supia Supia. Oh. Emas ki umume kuning. Tapi ora kabeh sing kuning emas kan ngono to. Kiai umume sorbanan, tapi ora kabeh sing sorbanan kuwi kiai. Emas umume kuning, ora kabeh sing kuning kuwi emas. Lah nek kabeh angger kuning mbok anggap emas, berarti sampean saben isuk no WC petentengan kae ngetokno emas kae. Aja digebiah uyah padha asine. Pancene uyah asin, tapi ora kabeh sing asin uyah. Contone umbelmu kuwi dilaten. Mbok paham mbok ora ngene iki. Halo? Nah wis. Sak. Rawat. Omam ndi? Engko tak ampiri tak critani dhewe ae. Ngaji kok ora leh wis ya. Ana ukurane kok ya. Lih. Saelek-elek wong tuwa iki pengen duwe anak apik. Nggih napa mboten? Nah, sing jawab nggih berarti rumangsa lek dadi wong tuwa sing elek. Embah. Mulane kan sampean kadang-kadang keprucut omong ngene. Wes, wes sekolah sing tenanan ngaji sing pinter aja kaya buke. Buke kadung bento kok. Iki asli bento tenan, Bu. Malinge elek-eleke wong. Ora enek duwe cita-cita anake dadi maling. Nggih napa mboten? Lho ya maling ngomong nggih tenan. Modele menjiwai ngono. Mosok mosok enek maling duwe cita-cita anake dadi maling. Ngomongi anake ngene, "Cung. Pokoke perjuangane bapake ora oleh putus, Cung. Kowe sok men kudu nerusno perjuangane bapak, Cung. Bapak iki maling sukses kok. Donya sakmene akeh oleh nyolong bapak kabeh. Wesok kudu iso dadi rampok nasional. Ra enek. Ra enek. Ambok maling ngene ngudang anake sek bayi ngene. Ya Allah, Cung, aja kaya bapak ya, Cung, ya bapak ki bejat, Cung. Cukup bapak sing elek, Cung. Wesok mondok ya, Cung, ya. Wesok mondok ben iso kaya Anwar Zahid kae, Cung, ya. Wong kae penak kae, trimo nyekelimi karo ngoceh ngono oleh wis akeh kok. Rasa keplok ra lucu. Sopo ngomong larang-larang? Eh kowe nek pengen murah, ya wong iki kon ceramah. Arene munggah arene. Nang ceramah aku tak ngaleh. Larang murah ya karek kualitas. Upoe nggo rego. Engko Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten wong wedok nakal apa jenenge ala gek piye no kene iki leneng iki apa jenenge kene iki cangkring lah hampiranku ngono kuwi iki kene iki telon ngene gek piye nek pusate to ala ngunine saiki ana sing teko kok. Leh, kowe ra enek sing duwe cita-cita anak nakal. Mosok eneng wong kene lek ngarani ubruk to. Iya to?
mosok bro ngomongi anak ngene nduk wis sampean genteni buke ya nduk ya buke iki sak cangkring paling laris nduk buke suwengi iso ngandengno manuk 22 nduk wis sampean paling gak suwengi kudu oleh manuk 50 ya nduk ya jireti kabeh ra enek ngono kuwi kok. Mbok sanakal-nakale wong wedok kae lek ngundang anake, jangan kayak mama ya sayang, mama terjerumus ke lembah hitam. Kamu nanti ke pesantren ngafalin Quran ya sayang, biar kamu jadi ustazah untuk menebus dosa-dosanya mama. Ngono. Sepurane langgananmu. Sepurane tak bahas. Ora kok aku melok obrak-abrik ngono kuwi. Ndeh. Iki ra ngandel cangkring dasen. Lah kuwi ubekanku kok. Aku melok obrak-abrik ra karuan kuwi. Kok kita dari apal aku ngono kuwi. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Lah ngene iki lho, Bu. Kelemane kula sampeyan niku pengin duwe anak apik, rapate pengin dadi wong tuwa sing apik. Padahal anak sing apik iku mek iso metu teko wong tuwa sing apik. Mula aja pengin duwe anak apik nek urung iso dadi wong tuwa sing apik. Anak iku fotokopine wong tuwa. Al walad sirru abawaih. Anak kuwi ayang-ayange wong tuwa. Wong tuwa ki barang, anak kuwi ayang-ayange. Lah ayang-ayange dadine piye? Ya karek barange to. Nggih napa mboten? Ya ora nyaut. Nggih apane sing nyaut mek wong loro kok. Liane masih kuwi lho cah umek nang kono kuwi lho. Rumangsane wae ora tak delok to piye. Wong iki anggerane ngopo mbok wasi eneng apa mbok wasi. Tak dongano tengkengen ra iso bali wae. Pokoke ben ya peranakane wong kene yo ngono kuwi. Terusne to ra ki? Anake ayang-ayange wong tuwa. Wong tuwa ki barang, anak ayang-ayange. Lah ayang-ayange dadine piye? Tergantung barange. Nek barange cilik ayang-ayange, nek barange gedhe ayang-ayange, nek barange lincip ayang-ayange, lek barange bendol ayang-ayange. Kowe ora usah bayangno sing aneh-aneh kowe. Mbah. Lek barange ndek ayang-ayange, nek barange dawa ayang-ayange. Saman sing ndek ta sing dawa? Wis mbah. Ayo. Nek barange kenceng ayang-ayange, nek barange bengkong ayang-ayange. Lah ngono. Berarti nek bapake kenceng anake, lah nek bapake bengkong anake. Aku sak kita kok. Nek enek ayang-ayang bengkong supaya dadi kenceng, kuwi sing diongkek-ongkek iki ayang-ayang to barange? Barange mosok ayang-ayange sing diongkak ayang-ayang kok bengkong dipaculi kaya apa wong ngopo kowe kok maculi ayang-ayang ben kenceng ngono jare barange sing bengkong kuwi lho nanti kencengno srit engko ayang-ayange yo kenceng-kenceng dhewe. Nah saiki aku nek takone lek ana anak kok nganti bengkong ngajine bengkong sekolahe senengane gelut ngono kuwi. Ono anak kok nganti bengkong agamane, bengkong akhlake. Iki sing kudune dituk. Iki anake to wong tuane? Lah umume sampean kok senengane nutuki anak. Anak nakal ditutuki, rumangsane anake kurang tutukan.
Temriki enten. Wong tuwa duwe anak nakal terus anake dituthuki ngono. Terus aku takok, bar dituthuki ngono ku hasilnya piye? Ya mentol tok, nakale tetep ora kurang tutukan kok mbok tutuki. Woi. Iki le Bu. Rungokno to. Rungokno. Kelalen jere mikir. Aku asline mikir, wene wong lemune kaya ngono ku lho. Mangane sak pira ngono lho pikiranku. Lah nek ngguyu ki iso ndul-ndul ngono. Ya ngganggu konsentrasiku lho. Apa nek digengguyu der kabeh. Wis tau, meneng to meneng. Leh, rungokno to. Sampeyan nak golek krungu omongan ngene. Akeh omongan ngene iki, wis mbah-mbah. Anak saiki ora gelem manut karo wong tua. Anak saiki ora kenek dituturi wong tua. Anak saiki ku angel tuturane. Omongan iki salah besar. Lah sing bener omongane piye? Sing bener ngene. Wis mbah-mbah. Wong tuwek saiki ora kenek dicontoh anak. Wong tuwek saiki ora godak didik anak. Sing bener ngono. Lho, kula lek ditangleti nek apa bocah biyen kok apik-apik. Iku sederhana. Mergo wong tuwa biyen apik-apik. Kenek apa bocah saiki kok nakal-nakal? Mergo wong tuwa saiki. Lho kenek apa cah biyen kok nurut-nurut? Mergo wong tuwa biyen ya kenek apa cah saiki kok ndablek-ndablek? Yo jawab dhewe to. Mulane. Bu. Mulane mbiyen. Mbiyen ana bocah nakal. Kuwi diwedekno ngene. Ayo kowe terusno nakalem, tak kandhakno maem lho ya. Wedi tak kandhakno paem, wedi. Dadi omongan tak kandhakno maem, tak kandhakno paem. Tak kandak no bu emi mandi zaman biyen. Karena setahu anak mae bue pae ape. Saiki omongan ngono ku seram mandi blas. Hene bocah no wakal terus no nakalem kandak no paam. Nang kandak no rawedi we. We rawedi karo paam pilih wong ngono iku tak wedeni. Padahal orang tua itu harusnya berani ngomong gini sama anaknya. Nak, kamu boleh punya guru siapapun. Bahkan kamu boleh punya guru besar, nak. Tapi gurumu yang paling utama adalah orang tuamu. Bapakmu sama ibumu adalah idolamu, gurumu yang paling utama. Lah wong tua wani ngomong ngono ki nek ndekne apik. Anak yo, nggih bapak, nggih ibu. Saya banyak guru, tapi guru utama saya adalah bapak sama ibu. Lah nek pakane elek apa wani ngomongi ngono ning anak. Gua ya. Pakane ra tau salat, ra tau sapa masjid. Lah anake diomongi, "Kamu boleh punya guru siapapun, Nak. Kamu boleh punya guru besar, tapi gurumu yang paling utama adalah aku, bapakmu." Jadi anak, "Bapak bento." Guru apa, Pak? Wong nguyuh ora tau cewek ngono. Anake gelek roh pakane nek nguyuh ra cewek. Bar nguyuh tur ngono ku ra cewek. Ceweke nganggo obat. Maksud obat tabib. Rungokno. Lih, bocah biyen ki sampean biyen sek cilik. Seru wegep sobo langgar angger bar maghrib bar asar ini wis budal ngaji ngoncor bar ngasar wis budal gitu mulih-mulih wis bar ngisak kadang tekan omah jam 09.00 jam 10.00 mbek obak bareng ngono kae le eling to ora kok padha tuweke kok halo kena apa bocah biyen kok sergap-sergap ngaji le pak ane mbok ning omah ya do ngaji gembrembeng urung eneng listrik nggo dilah ublek lampu templek kacamatane kewandel kaya kacamatane jaran kae bismillahirrahmanirrahim idza waqatil waqiah laisa ni waqatiha kadziba anak ngaji saiki
Ibu-ibu pakai sih. Angger bar maghrib anak ya di seneni. Kowe bar maghrib aja dolanan, nae ngaji bar maghrib iki waya maca Quran. Serang ngaji tak sebeti kowe. Buane TikTokan. Wonten apa mboten? Lah kuwi klambine ireng kuwi wonge. Ngono pengen mandi. Wong gek biyen iki lho. Kapan kowe tak antemi pisan ora rewel. Aku iki kadung kereng saiki. Heh, gek biyen kapan ono azan kanggone masjid kok langgar. Allahu akbar Allahu akbar. Umpamane azan maghrib. Anak kok sik dolanan. Numpakane penak lek nuturi. Jong, wis azan ayo nang masjid. Ayo nang masjid. Lha iki pakane posisine wis siap kok. Umpakane wis kalungan sajadah. Siap budal nang masjid. Tapi yo kelamben ora kalungan sajadah tok. Saiki kan ora. Azan ni wis tekan. Hayya 'alash-shalah. Anake dolanan ane ngamuk-ngamuk kuping mrek krungu azan. Njuk sogrok linggis to piye. Kowe ra nang masjid tak sebeti wengko. Ana nang masjid. Pakane budalno warung njajal. Anak yo nang masjid mangkat wedi sebeti pake. Tapi turut dalane gremeng anake. Dene warung aku kono masjid dene warung Pak Taek. Dadi aneng bapak sampe ditaek-taekno anake salahe pakane dhewe. Anake lu nganti ora sadar nek dheke iki anake Taek. Mangkel aku ngene. Mulane anak ku ya diomongi ping sewu karo dicontoni sepisan kuwi luwih mandi dicontoni sepisan Bapak Ibu. Diomongi ping sewu dikei conto ping pisan kuwi mandi dikei conto ping pisan. Kula lak sering nggih conto. Kek biyen nang bocah nyolong bajangan. Kuwi menek nggone pang. Lho iki lho tau cae. Ngerujaan iki cahaya no kene iki. Halo leh lek cah gek biyen bu menek no gone pang konangan sing duwe ayo ramedon we tak ndaro pak em tak hitungi siji gek biyen nak usum to ngono kuwi urung sampe telu lagek telihanjlok kosel kosel ojo ndaro pake ojo ndaro pake wedi mergo pake apik setau dia pake apik dia enggak pernah ngelihat pake nakal wedi saiki ra mandi blas omongan ngono eneng cah nyolong bajangan wis menekno pang konangan sing duwe ayo ramedon tak kandha pak ame ndaro nek kae pake nang dhuwur kae umpane nggawa kresek ngunduh nang dhuwur. Ini kan wedi piye bocahe? Cocok kok. Pane kon budak anake kon budal ngaji, kancane wis ngaji lho budal nonton iki. Nah mangkat. Ora mangkat jotos iki engko. Pakane nyekeli bumbung ambek Pak Bento. Sing ra trimo rene. Ya malah ketara ngono kuwi penggaweane kok. Gregeten aku ngene iki. Wes. Kapok sampean ngaji ampe aku. Kalae, aku ora diundang neh nang kene ya golek nggon liyane kok. Ora bingung aku wae. Wes, jam 9:30. Apa? Sarung, ya wes ayo kene sapa sing njaluk sarung? Bisa ceramah atau pidato naik selawatan paling ya Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim lek gak ngono alamate wis cetha pakis yang bisa ceramah atau pidato naik lho ya wis ngene iki peranakane wong pakis emang aku ditantang ora iso
Halo? Bisa? Mana? Ada? Ayah anak-anak yang sebelah sini yang sudah hafal Quran 15 juz. Ayah yang bisa pidato, yang berani latihan pidato atau ceramah ada enggak? Kalau enggak ada ya sudah aku pindah. Atau ibu-ibu sekarang sing iso gending Jawa. Enek selawatan wis umum kok. Mah selawatan ora penak. Ayo gending Jawa sapa sing iso? Ora ana sing iso iki. Ora enek ya wis. Gending Jawa. Mau coba tangsal. Ayo ki. Ayo. Angsal nopo sarung. Sarung. Ayo. Pokoknya kok oleh hadiah sarung sama duit. Duit konggone tuan rumah. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sayyidina Muhammad. Salaleh. Namine sinten? Bu Revi. Bu? Revi. Revi. Nggih. Alamatipun pundi? Babat. Babat niki? Nggih. Babat pundi? Babat Jalan Pramuka. Oh, Jalan Pramuka. Tasik keluarga kalau sing gadah damel. Alhamdulillah, tasik. Oh, berarti sampean rene iki niate suruhan to. Ngefan kalih jenengan. Iki mulai keluar rayuannya ini. Boten laras niku. Mbak Revi mriki kali sinten? Suami. Suaminya mana? Niki. Sing ndi? Niki. Oh, sing niki. Nggih. Putrane pinten? 3. Niku sing nomor pinten niku? Nomor 3. Oh, sing terakhir. Nggih. Rencane tasih enten adike melih napa mboten? Oh, sampun tutup pabrike. Hah? Sampun tutup. Kok iso ditutup pabrike niku? Pengen napa kok ditutup? Faktor X. Oh, faktor X. Nggih, nggih. Kakung putri kakung nggih putrane. Estri kakung. Oh, estri kakung. Oh, nggih pun ten napa-napa nggih Pak nggih, 3 wis apik kok e. Jenengan kok iso tembang mocopat niku sing ngulangi sinten biyen? Guru SD. Guru SD. Lho iki lho bukti iki, pelajaran waktu SD sampai sekarang masih ingat. Nggih. Mbak Revi ini. Ayo coba engko tak kaya hadiah sarung kekno kaya opo kekno iki. Madrian. Nggih to, selamat riyen malah sae. Ayo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima uqliq wal khatim lima sabaq wan nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim. Sallallahu alaihi wa ali washabi haqq qadrihi wa miqdarihi. Niku namine selawat apa? Selawat. Rocky Fatih. Selawat Fatih. Nggih. Ayo. Langsung nembang, Gus. Nggih, monggo, heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Ada yang nyupot dari belakang ini loh. Nggak usah grogi. Ayo kasih support istri tercinta. Sagete nggih. Nggih. Ngilmu iku kalakone kanthi laku. Iki lagu pucung iki. Pucung jenenge. Ayo wis gak apa-apa pucung nggih. Selawan kas tekesekas nyentosani setiap punya pangekesi terangkoro Bapak Pucung. Itu lagu Pucung namanya. Okay. Betul nopo-nopo apik masuk tembang Jawa. Okay. Tepuk tangan. Zaman modern iso ana makhluk. Zaman modern lho mangkir yen dereng rampung kok mike. Zaman modern tak seenten sing nembang saged nembang ngeten niki lho keren lho. Mulane kula seneng niki termasuk niku remen selawatan menggali potensi.
nggih sekedap. Jenengan niku asline suarane enak. Cuma niku wau mergo ndredeg. Makane suarane ngejer-ngejer. Kenapa kok grogi? Nggih sangken ngefane. Emang ngefan beneran mulai kapan? Lah niki suami kan setiap hari ningali TikTok jenengan. Berarti ikut-ikut nonton. Masyaallah. Ya wajar lah ketemu sama idola. Orang kalau ngefans ya kayak gitu, bawaannya gemeter. Padahal udah didampingi suami. Andaikan gak ada suaminya. Semaput malahan. Semaput malahan. Ayo saiki sholawatan, Mbak Revi. Ayo, putranya bisa sholawatan gak? Mama saja yang sholawatan. Ayo, Mbak Revi, ayo. Sholawat apa leh? Ayo. Di sarungin, di sarungin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubasiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masayihina wa mu'alimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Nah, sudah yuk nih. Nek biasa nonton TikTok berarti ada kata-kata untuk sarung mangga. Ya, sarung mangga. Ayo, pakai mic. Ya. Sarung mangga. Anti suwek, anti bedah, anti jebol. Kok piye kok? Ayo. Sarung mangga, anti suwek, anti bedah, anti jebol. Sing penting orang kecantol paku. Sing penting orang kecantol paku. Oke, kene-kene putrane tak paringi duit. Aku arep maringi mamae yo wis gedhe. Alhamdulillah ya. Nah. Ya. Minta berapa? Loh, jangan. Loh, ndak iki gandengane kok. Enggak nggih sangu 100 sae. Udah. Udah, pinter. Nah, udah. Ayo satu lagi yang di bawah ada enggak? Hah? Ini mau apa? Nih. Unggah no. Bocil. Mana tadi mic-nya? Ya Mas, aku jolok mic-nya, Mas. Nggih. Ini, Mas. Bentar ya. Halo. Mas, mic, Mas. Kamu namanya siapa? Raffi. Namanya siapa? Raffi. Raffi. Tadi Reva, ini Raffi. Nama lengkapnya siapa, sayang? Raffi Prasetya. Panggilannya Raffi. Rumahnya mana? Kidul. Oh, rumahnya kamu Kidul. Raffi kesini sama siapa? Ibu. Yang nyuruh Raffi naik panggung ini siapa? Sendiri? Raffi pengen apa kok naik? Pildacil. Mau pildacil? Emang bisa? Yang ngajari siapa? Ibu. Ibu namanya siapa? Tia. Siapa? Tia. Tia? Ibumu namanya Tia. Raffi punya kakak enggak? Enggak. Punya adik? Iya. Adiknya cowok apa cewek? Cowok. Berapa adiknya? Satu. Pengen punya adik lagi enggak? Enggak. Lah kalau nanti ibu punya adik lagi gimana? Raffi sekolahnya di mana sayang? SD. Kelas berapa? Satu. SD mana? Sekolahnya di SD mana? Raffi nanti kalau udah besar cita-citanya pengen jadi apa? Pemain bola. Pemain bola? Kamu suka bal-balan? Pemain bola idolane Raffi siapa namanya? Ronaldo. Oh, Tornado. Ronaldo. Siapa? Ronaldo. Oh, Ronaldo. Nomor kaosnya berapa Ronaldo? 7. Oh, 7, ngerti. Kamu ngajinya di mana ngajinya? Kalau masjid. Di masjid. Yang ngajari siapa? Baziza.
Bu Azizah, sampai apa ngaji Rafi? Sampai tekan apa nak ngaji ini nak? Jilid berapa? Al-Quran. Oh, jilid. Udah sampai Al-Quran? Terus berapa? 3. Loh, ini ngaji ini Quran kan juz 3. Masya Allah, anak itu ya. Kamu mau pidato, pidacil. Judulnya apa? Upin Ipin. Inilah pidacil dengan judul Upin Ipin bersama anak Etia. Ayo pegang sendiri mic-nya. Ayo. Mulai. Upin Ipin belajar silat. Silatnya di rumah Pak Ahmad. Kalau Anda umat Nabi Muhammad, jawablah salam dengan semangat. Nah, gitu maksudnya Upin Ipin nih pembukaannya. Ayo diulang, diulang. Upin Ipin. Upin Ipin belajar silat. Silatnya di rumah Pak Ahmad. Kalau Anda umat Nabi Muhammad, jawablah salam dengan semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala rasulillah wala quwata illa billah. Amma batu. Yang Rafi hormati para dewan juri serta teman-teman yang Rafi cintai. Dewan jurinya mana Rafi? Dewan jurinya mana? Di depan. Oh ya, di depan dewan jurinya. Itu yang lemu-lemu itu dewan juri itu. Lanjut Rafi, terus. Terus. Lupa. Lupa. Para dewan juri dan teman-teman yang Rafi cintai. Pertama-tama marilah cap syukur kepada Allah yang Maha Pengasih, yang tak pernah pilih kasih, yang Maha Penyayang, yang sayangnya tiada terbilang, yang telah memberikan kita nikmat sehat sehingga kita bisa berkumpul dalam acara ini. Acara apa? Pidacil. Oh, pidacil, bener. Acara pidacil, terus. Tak lupa salawat dan salam untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Ale. Di kesempatan yang sangat baik ini, izinkan saya Rafin Rafi Prasetya menyampaikan pidato yang berjudul Upin dan Ipin. Sayang kawan dan suka memaafkan. Oh, sayang kawan dan suka memaafkan. Lah tadi ditanya apa kok judulnya Upin? Sayang kawan dan suka memaafkan. Terus. Yang berjudul Sayang Kawan dan Suka Memaafkan. Penonton, ada satu hadis yang berbunyi man la yarham la yurham. Tah cilik iso maca hadis. Artinya barang siapa tidak sayang, maka ia tidak akan disayang. Mengapa kita harus memiliki rasa kasih sayang? Kenapa? Hayo, siapa yang tahu? Gak tahu. Iki oon kabeh, gak ada yang tahu. Rasa kasih sayang menjadikan ikatan pertemanan semakin kuat dan hidup menjadi harmonis. Wah, iso ngomong harmonis barang. Lalu, apa jadinya jika kita tidak punya rasa kasih sayang? Ada yang bisa jawab tidak? Gak bisa, on semua. Jika kita tidak punya rasa kasih sayang, kita akan sangat kecapean. Bersekolah sendiri, mengaji sendiri, bahkan bermain sendiri. Pasti teman-teman tidak mau seperti itu kan? Sesungguhnya ajaran Rasulullah sangatlah menjunjung tinggi nilai pertemanan. Rasulullah diutus Allah SWT untuk menebarkan
kasih sayang ke seluruh alam semesta. Karena sifat kasih sayangnya itu membuat Rasulullah mudah memaafkan setiap kesalahan orang lain. Jika kita dibuat marah oleh seseorang, padahal kita mampu membalasnya, tapi kita mampu menahan itu, maka kita sudah melakukan sunnah Rasulullah. Man ahya sunnati faqad ahabbani. Barang siapa yang menghidupkan sunnahku, berarti dia orang yang mencintaiku. Sekarang Rafi mau tanya, jawab jujur lo ya. Iya. Kalau ibu-ibu punya salah, bapak-bapak mau memaafkan tidak? Kalau bapak-bapak punya salah, ibu-ibu mau memaafkan tidak? Gak mau itu. Angger ganti kayak duit belonjo, gak mau itu. Tapi nih kebanyakan lo ya. Nah. Sebelum memaafkan, ibu-ibu sudah murka duluan. Oh. Sampai-sampai hari, bulan, tanggal, bahkan jamnya. Ibu-ibu ingat semuanya. Betul apa betul? Betul. Wela kudung ijo iki lho wonge. Teman-teman, siapa yang mau masuk surga? Jika kita mau masuk surga, marilah kita belajar menahan amarah pada diri kita. Sudah cukup. Demikian pidato saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Hah? Urung bar? Lah wis dibari. Waktune ora cukup, aku apa ngaleh. Burung irian, burung cendrawasih. Nah, burung cendrian. Irian. Terima kasih. Hanya itu yang Rafi bisa sampaikan. Untuk salah kata, Rafi mohon maaf sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, pinter. Ini yang bikin, yang beliin jubah siapa? Ibu. Yang nukoknya jubah sinten? Ibu. Ibu, pantes kamu pakai jubah. Pinter, kamu pinter. Sampun sunat nopo dereng? Pun. Tenan. Kapan dah sunat? Pas cilik. Sakit nopo boten disunati? Sakit. Wani sunat meleh? Enggak. Ndak. Nyuwun sarung nopo boten? Nggih. Sarunge cap apa? Sarunge cap apa? Enggak. Mangga. Ayo. Sarung mangga. Ayo, sung banter. Sarung mangga. Legi. Sarung mangga. Legi. Sarung mangga. Legi. Manggane mateng. Ya wes, nggih. Tak sangoni. Tak sangoni 100. Ya wes kuwi anake tiyang. Disaut padahal apa tak tambahi lho sakjane. Ya wes. Pun ngapunten, matur suwun Mbak Sairi, saha keluarga sedaya. Kula mboten ngurangi hormat Mbak Sairi, kula langsung nyuwun pamit. Matur suwun. Kok lho? Ayo melaku ayo. Ayo ngono ganggangan tak ceblokno. Wis muga-muga maslahah manfaah barokah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin allahumma shalli 'ala sayyidina muhammadin wa 'ala alihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala 'an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'di tafarraqan ma'suma اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وتلاميذنا وأهلنا وذريتنا من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع
Birahmatika wa fadlika ya aziz ya ghaffar ya halim ya satar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam wa alhamdulillahi rabbil alamin. Setelah lepat nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katurakan suku King Pandun, ucapkan terima kasih untuk Abah Anza di kesempatan malam-malam hari ini yang sudah memberikan tausiah untuk penjaringan semuanya. Bapak Ibu para hadirin lah hadirun, katipa kata DJ, mau itu tulah hasar yang kang sampun katerakan panjeripun Al-Mukarram Rombo Kiai Haji Anwar Zaid selaku pimpinan saking Pondok Pesantren Sabilun Najab Bojonegoro. Adirakan sugeng kundur apa sugeng lumampah wantening sesi selanjutnya ji Bukit Anasa lancar perjalanan pun lancar acara ini pun amin ya rabbal alamin. Katibakan